nasrihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Wa qad sannafa lan teman-teman wis ngarang, lan teman-teman wis mengarang, menyusun, menulis. Wa qad sannafa lan teman-teman wis ngarang fi fadli tilawatihi ing dalem mertelaake keutamaane maca Al-Qur'an, ing dalem mertelaake keutamaane maca Al-Qur'an. Sapa jama'atun golongan, sapa jama'atun golongan minal amsali, bayane saking pira-pira ulama, saking pira-pira ulama, wal a'lami lan pira-pira ulama kang kaya gunung ilmune, wal a'lami lan pira-pira ulama kang kaya gunung ilmune. Banyak tokoh dan orang alim yang menyusun kitab-kitab yang dikenal oleh orang-orang yang diberi kecerdasan akal dan keutamaan membaca Al-Quran. Jadi banyak sekali kelompok-kelompok ulama-ulama hebat itu yang menyusun kitab tentang keutamaan membaca Al-Quran. Ini pentingnya santri istiqomah membaca Al-Quran. Kutuban ing pira-pira kitab, kutuban ing pira-pira kitab ma'rufatan kang den weruhi, kang den kenal inda ulil nuha ing dalem mungguhe pira-pira wong kang duweni akal sempurna. Ma'rufatan kang den weruhi inda ulil nuha ing dalem mungguhe pira-pira wong kang duweni akal sempurna. Wal ahlami lan tegese pira-pira wong kang duweni akal, alias orang yang cerdas-cerdas. Banyak kelompok ulama-ulama yang hebat-hebat itu mengarang kitab yang luar biasa. Lakin dha'ufat, tetapi apes, lemah. Apa al-himamu sejo an hifdhiha saking ngapalake kutub, an hifdhiha saking ngapalake kutub, an hifdhiha saking ngapalake kutub. Tetapi sayangnya tidak banyak orang yang pengen menghafal kitab itu. Bal an mutolatiha, balik saking deres ing kutub utawa ningali ing kutub. Bahkan untuk membacanya saja itu aras-arasen apa meneh ngapalno. Contone sing ngomong dhewe. Ya, kenapa? Ya kita seperti itu, ada kitab. Orang dulu itu tradisinya dihafal. Maka kalau di Tebireng zaman dulu sebelum ngaji sama Mbah Yai Idris Kamali, menantunya Hadratus Syekh, semua harus hafal dulu kitab yang mau dikaji. Kamu mengaji Jurmiyah ya harus hafal Jurmiyah dulu. Kamu mau ngaji Imriti harus hafal Imriti dulu. Mau ngaji Alfiyah harus hafal dulu, baru boleh ngaji. Apakah sebelum ngaji sudah paham? Kadang-kadang ya belum. Terus pokoknya yang penting hafal. Fasara mongko dadi apa kelakuan iku layan tafi orang ngalap manfaat, iku layan tafi orang ngalap manfaat biha kelawan kutub sapa illa afrodun, kejaba ijen-ijen, kejaba individu, kejaba pira-pira ijen-ijen, alias hanya individu tertentu min ulil afhami, bayane saking pira-pira wong kang duweni kepahaman, bayane saking pira-pira wong kang duweni kepahaman. Jadi akhirnya yang terjadi, yang membaca kitab tersebut hanya orang-orang pinter, orang-orang tertentu saja. Orang awam seperti kita nggak baca. Wa raaitu lan ningali sapa ingsun ahlabal jadina ing ahline negara kita, rupane Dimasko. Dimasko itu mana? Damaskus. Damaskus itu mana? Syria. Mana? Suriah.
Jadi ini kitab ini waktu itu beliau memang tinggalnya di Damaskus, Syria. Jadi kitab ini bukan karya orang Indonesia ya. Ini dari Damaskus, Syria. Kamu dari sono tuh. Hama muga-muga ngrekso menjaga haen baldatina sapa Allahu Allah taala alaihi luhur sapa Allah. Nah sayangnya sekarang ini kota Damaskus itu dibom habis waktu itu oleh Amerika. Banyak sekali tempat-tempat bersejarah hancur lebur dihantam oleh rudal-rudal dari barat. Terus ada kelompok ISIS yang muncul dari sana, dari Irak menyebar ke sana dan menyerbu pemerintahan yang sah. Yang sekarang kalau Suriah dipimpin oleh siapa? Bashar Assad. Nah, itu terjadi perang saudara dan satunya didanai oleh negara barat agar sesama muslim saling berperang. Akhirnya negara Arab kacau balau, mereka berperang saudara. Indonesia alhamdulillah aman, tapi akhir-akhir ini banyak kelompok-kelompok yang memprovokasi agar kita sesama muslim berperang. Akhirnya muncul kelompok, kalau di Indonesia ada namanya Wahabi. Apa itu kelompok Wahabi? Kelompok Wahabi itu munculnya dari Arab sana yang menguasai kerajaan Arab Saudi saat ini. Ya. Nah, mana? Jeblo diapakno arek-arek. Nah, ngerasani Arab Saudi mati. Kelompok Wahabi ini sekarang berkembang sangat pesat di dunia. Cuma alhamdulillah pemimpinnya yang baru ini sepertinya lebih soft dibanding yang sebelumnya. Ini enggak garis keras katanya. Wallahu a'lam. Cuman itulah faham-faham yang dibawa dari Arab itu dibawa ke Indonesia, yang tidak ada di Arab dikafirkan, dibid'ahkan, diharamkan ada di Indonesia. Contoh tahlilan, Rasulullah nggak pernah tahlilan, ngono. Manakiban bid'ah, Rasulullah nggak pernah manakiban, ngono. Jadi dalilnya Rasulullah semua. Sehingga seolah-olah yang kita lakukan itu bid'ah semua, neraka semua. Maka dari itu kelompok ini kemudian menghancurkan situs-situs yang ada di Arab. Salah satunya makam sahabat ada yang diuruk, diratakan dengan tanah. Situs-situs peninggalan Rasulullah diratakan dengan tanah. Habis sekarang. Kenapa? Ya karena kelompok-kelompok itu asalnya didanai oleh negara barat untuk menghancurkan Islam dari dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah yang kita ikuti. Yang gak tahu mengkobarkan ayo perang, bunuh, enggak pernah. Tapi mereka hajar, bunuh, sesat, neraka, dan anti NKRI kalau di Indonesia. Upacara haram, menghormat bendera haram, lagu Indonesia haram kabeh. Jadi tidak ada yang selain itu. Maka kita tidak mengikuti paham-paham seperti itu. Makanya kita di sini diajarkan nasionalismenya, kecintaannya terhadap tanah air. Karena dulu Mbah Hashim berjuang juga mempertahankan Indonesia dari serangan Belanda dan Inggris waktu resolusi jihad. Bukan resolusi jihad, itu Hadratus Syekh memerintahkan kepada seluruh umat muslim untuk mengusir Belanda, Inggris yang kembali melalui kota Surabaya. Makanya dari Jombang dulu santri-santri banyak yang berperang di Surabaya. Mana tadi? Hama muga-muga ngrekso ing baldati habal tatana. Sapa Allah taala halim luhur sapa Allah. Mudah-mudahan Allah menjaga negara kami yaitu Dimashq. Wasona lan ngrekso ing baldatana, ngrekso sapa Allah ing baldatana. Wasaira biladil islami lan
sekerine piro-piro negara Islam lan sekerine piro-piro negara Islam. Didoakan mudah-mudahan negara Islam yang lain juga dijaga oleh Allah. Mukasirina kelawan wong kang ngakehake. Mukasirina kelawan wong kang ngakehake minal i'tinai saking nemen-nemeni bersungguh-sungguh bitilawatil Qur'ani kelawan maca Al-Qur'an al-azizi kang mulya apa Al-Qur'an. Jadi mudah-mudahan ya kita ini barokahnya kita memperbanyak Al-Qur'an, memperbanyak mempelajari Al-Qur'an. Baik itu berupa ta'alluman saking arah belajare, wa ta'liman lan saking arah mulange. Wa ta'liman lan saking arah mulange, wa ardhon lan saking ngapalake, wa dirasatan lan derse. Mudah-mudahan negara-negara Islam wasana wa sayra biladil muslimina mukatsirina dengan memperbanyak memperhatikan sungguh-sungguh dalam membaca Al-Qur'an, baik dengan cara dipelajari, diajarkan, dihafalkan maupun didres, diwoco seperti kita. Maka kalau di Indonesia fi jama'atin dalam biro-biro golongan wa furoda lan biro-biro dewe-dewe alias sendiri-sendiri baca Quran bareng-bareng, itu tradisi Indonesia hebat. Ada semaan Al-Quran namanya Jandiko Mantap. Jandiko Mantaba, orang yang bertaubat, punyanya Dzikrul Ghafilin. Saya kalau dengerin apa itu semaan Quran ini saya senang, lagunya enak, ngajinya enak, semua yang hafid dari pagi baca Quran setelah subuh sampai malam khatmil Quran itu dengerin, itu senang dengerin aja tuh. Kalau baca Qurannya enak senang, tapi kalau lagunya kayak saya suara seindah suara saya paling kamu sudah dengerin, aduh gak rampung-rampung ngaji nih. Nah enak itu masya Allah senang. Mujtahidina hale pira-pira wong kang nemen-nemeni fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono tilawatil Quran bilayali ing dalem pira-pira wengi wal ayyami lan pira-pira dina bilayali ing dalem pira-pira wengi iku malam wal ayyami lan pira-pira dina zada muga-muga nambahi hum ing ahli baldatina ahli baldatina sapa Allah hirson ing lobone. Mudah-mudahan Allah menambahkan semangatnya, cintanya alaihi ing atase dzalik. Mudah-mudahan Allah beri tambahan semangat, power untuk mencintai Al-Qur'an, membaca Al-Qur'an. Wa ala jami'i anwa'i ta'ati lan ing atase sakabehane pira-pira wernane pira-pira taat. Lan ing atase sakabehane pira-pira wernane pira-pira taat. Muridina hale pira-pira kang padha ngarepake kang padha ngarepake wajh Allah ing ridhone Gusti Allah dzil jalali kang anduweni keagungan wal ikrami lan kemulyaan. Fada'a mongko ngajak, mongko menarik, mengajak ni ing ingsun. Nah ni ing ingsun apa zalika mengkono-mengkono dhaufat al-himamu atas tadi. Dhaufat al-himamu yang atas tadi. Ila jam'i mukhtasarin maring ngumpulake kitab kang den ringkes. Maring ngumpulake kitab kang den ringkes fi adabi hamalatihi ing dalem mertelaake pira-pira adabe wong kang apal Quran, ing dalem mertelaake pira-pira adabe wong kang apal Quran. Imam Nawawi kemudian mengarang sebuah kitab
yang menjelaskan tentang tata krama orang yang hafal Quran. Wa ausofi hufadhihi lan piro-piro sifate piro-piro wong kang hafal Quran. Bagaimana sifat yang harus dimiliki orang yang hafal Al-Quran. Pak, saya hafal juz 30. Alhamdulillah, daripada orang hafal. Wa talabatihi lan pira-pira wong kang nuprih Al-Qur'an, yang mempelajari Al-Qur'an. Wa talabatihi lan pira-pira wong kang nuprih Qur'an, yang mempelajari Qur'an. Maka tahu jaba monggo teman-teman majibake sapa Allah mewajibkan subhanahu kelawan maha sucine Allah. Subhanahu kelawan maha sucine Allah wa ta'ala lan hale maha luhure Allah mewajibkan an-nasihata ing ngarepake bagus. An-nasihata ing ngarepake bagus. Likitabatihi maring kitabe Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan kita untuk menyampaikan nasihat atas nama kitabnya. Wa minan nasihati lan iku setengah saking ngarepake bagus. Makanya nasihat itu apa sih nasihat? Kamu jangan nasihati aku. Nah, nasihat itu maksudnya mengharapkan kebaikan. Itu namanya nasihat. Kamu ngasih tahu orang berarti menasihati, berarti mengharapkan dia menjadi baik. Lahu maring kitabi. Wa minan nasihati lan iku setengah saking ngarepake bagus lahu maring kitabanihi bayanu adabi hamalatihi utawi mertelake pira-pira adabe pira-pira wong kang hafal Quran, pira-pira adabe pira-pira wong hafal Quran alias hafal kitabihi bayanu adabi hamalatihi utawi mertelake biro-biro adabe biro-biro wong kang hafal kitabihi apa ya Al-Qur'an iku wa tullabihi lan biro-biro wong kang nuprih kitabihi. Nuprih itu mempelajari Al-Qur'an. Para pelajar Qur'an wa irsyadihim lan nuduhake hamalatihi wa irsyadihim lan nuduhake hamalatihi ilaiha maring adab wa tambihihim lan ngelingake hamalatihi mengingatkan hamalatihi wong sing hafal Quran alaiha ing atase adab. Jadi kitab ini adalah bentuk nasihat atas nama kitabnya Allah ya. Dan diantara bentuk nasihat itu apa? Adalah dengan menjelaskan adab-adab para penghafal Quran, pelajar Al-Quran, menunjukkan dan mengingatkan mereka pada adab tersebut. Jadi termasuk bagian dari apa itu diantara adabnya Quran, nasihat agar menggunakan atas nama dasar Al-Quran adalah dengan cara apa? Yaitu sampeyan dieling. Adabnya orang bawa Quran kayak apa nanti ada semua. Adabnya orang hafal Quran seperti apa? Ada semua. Karena saya berharap setelah ini semuanya nanti anak-anak ini banyak yang hafal Quran. Keluar dari sini paling enggak kamu hafal 3 juz. 3 tahun 3 juz, paling enggak 6 tahun berarti 6 juz. Iya, kok kayaknya diem semua? Iya Ustaz, di rumah itu orang tua saya yang pengen hafal Quran, saya yang disuruh ngapalin. Kira-kira begitu ya, orang tuanya menggebu pengen hafal Quran, anaknya di sini gak tahu baca Quran. Ngaji cuman pagi dok, nunggu gurunya datang, belum datang tidur. Gurunya datang mulai dulu maca 2 baris turun meneh. Gimana kamu hafal Quran? Wa usiru lan milihake sapa ingsun. Milihake sapa ingsun alias saya lebih memilih bihi ing dalam mukhtasar
Fihi ing dalem mukhtasar, jam'a mukhtasarin tadi. Jam'a mukhtasarin itu kembalinya ke situ. Fihi ing dalem mukhtasar al-ikhtisar ing ringkes. Saya pilih yaitu dengan cara meringkas. Wa uhadirulan ngedoi sapa ingsun at-tatwila ing dawaake pembahasan, at-tatwila ing dawaake pembahasan, wal iksara lan ngekehake pembahasan. Jadi di sini saya tidak berpanjang lebar, tidak memperbanyak omongan kata beliau. Wa aktasiru lan nyendek sapa ingsun, meringkas sapa ingsun fi kulli babin ing dalem saben-saben bab. Fi kulli babin ing dalem saben-saben bab ala tarafin ing atase bagian min atrofihi saking pira-pira bagiane bab. War muzu lan gawe isyarah sapa ingsun mingkuli dzarbin saking saben-saben werna siji min adabihi, min adabi kang tetep saking pira-pira adabe Quran, saking pira-pira adabe Quran ila ba'di asnafihi maring sebagiane pira-pira wernane dzarbu, maring sebagiane pira-pira wernane dzarbu. Nah, beliau mencukupkan pada poin-poin penting dalam setiap babnya dan merumuskan ragam pembahasan adab pada sebagian kelompok yang lain. Itu seperti itu. Ini pembahasannya Imam Nawawi. Falidalika mengko krana arai mengkono-mengkono usiru fihi tadi. Mengko krana arai mengkono-mengkono usiru fihi ila akhiri aksaru ma utawi luwe akeh-akeh perkara, utawi luwe akeh-akeh perkara adzkuru kang nutur sapa ingsun hu ing ma, adzkuru kang nutur sapa ing ma iku bihadfi asanidihi kelawan buang pira-pira sanate ma, kelawan buang pira-pira sanate ma. Oleh sebab itu saya banyak menyebutkan riwayat tanpa menyebut sanadnya, enggak pernah. Wa ing kanat senajan ana apa asani duhu pira-pira sanate ma bihamdillahi kelawan muji Allah indi ing dalem sanding ingsun iku minal muhadirati saking perkara kang maujud al adidati kang den cawesake, al adidati kang den cawesake. Fa inna maksudi mongko sak krana sak temene perkara kang den sejo ingsun, krana sak temene perkara kang den sejo ingsun, karena sebenarnya tujuanku iku atambihu ngelingake ala asli dzalika ing atase asale mengkono-mengkono ma adzkuru, ing atase mengkono-mengkono ma adzkuru. Nah, karena memang tujuan utama saya adalah memfokuskan perhatian pada inti pembahasannya. Gitu aja. Wal isyaratu lan awe isyarah bima kelawan perkara adzkuru kang nutur sapa ingsun hu ing ma, adzkuru kang nutur sapa ingsun hu ing ma ilama maring perkara hadzaftu kang buang sapa ingsun hu ing ma, hadzaftu kang buang sapa ingsun hu ing ma bayane mimma saking perkara hunalika ing dalem mengkono-mengkono bima adzkuruhu, bima adzkuruhu hunalika ing dalem mengkono-mengkono bima adzkuruhu. Wasababu utawi sebabe fi isarih disorihi ing dalem milih ngringkes ing kitab, ing dalem milih ngringkes ing kitab. Adapun sebab saya menyusunnya secara ringkas itu apa sih? Iku isari oleh milih ingsun, iku isari oleh milih ingsun hifdzahu ing ngapalake kitab. Kenapa sih kitab ini saya tulis ringkas? Agar nanti mudah dihafal. Adakah yang berkeinginan menghafal dan bisa hafal kitab setebel ini? Mikir-mikir kamu, dia toh ini kecil, ringkas ta ini. Wabel. Wa kasratal intifai lan akeh ngalap manfaat
wa kasratal intifailan akeh ngalap manfaat bihi kelawan kitab, wanti syarihi lan dadi tersebare kitab, wanti syarihi lan dadi tersebare kitab. Tujuannya agar kitab ini mudah dihafal, banyak dimanfaatkan dan bisa disebarkan kemana-mana. Wadzabti lan melangge mana sumama nuli utawi perkara wako akan tumiba apa mah min gharibil asma'i saking aneh pira-pira aran, aneh pira-pira aran. Bahasa Jepange aeng, guru saya dulu maknani aenge pira-pira. Aeng apa? Aeng aneh, agak umum. Aneh pira-pira aran itu nama walughati lan pira-pira bahasa fil abwab ing dalam pira-pira bab iku ufridu ngijekake sapa ingsun, ngijekake sapa ingsun hu ing ma bisyarhi kelawan mertelaake wa dhabti lan melanggeri. Jadi maksudnya ngijekake itu ufridu itu menyendirikan. Gak ngerti ngijekake itu menyendirikan pembahasannya, disyarhi dengan saya beri penjelasan. Kalau sulit maka saya sendirikan nih pembahasannya. Al-wajizi kang ringkes, al-wadhihi tur kang pertelo yang jelas, ala tartibi wukuihi ing atase urut-urute tumibane ma, ing atase urut-urute tumibane ma fi babihi ing dalem babe ma, fi babi ing dalem babe ma, fi babin fi babi fi akhiril kitab ing dalem bab ing dalem akhire kitab, yak mula supaya sempurna apa al intifa'u sahibihi oleh ngalap manfaat wong kang duweni mukhtasar, oleh ngalap manfaat wong kang duweni mukhtasar. Waya zululan ilang apa asyakku ragu-ragu antolibihi saking wong kang nuprih ilmune mukhtasar, saking wong kang nuprih ilmune mukhtasar, orang yang mencari ilmu tentang kitab ini. Waya dari julan dadi klebu fi dhamni dzalika ing dalam simpenane mengkono-mengkono mukhtasar, wa fi khilalil abwabi lan ing dalam sela-selane pira-pira bab apa jumalun pira-pira jumlah minal qawaidi bayane saking pira-pira kaidah, bayane saking pira-pira kaidah. Jadi di tengah pembahasan itu nanti ada bab-bab yang terselip beberapa kaidah dan poin-poin pentingnya. Wa nafaisu lan pira-pira perkara kang indah edi, perkara kang indah, poin-poin penting ini nafais. Mim muhimmatil fawaidi bayane saking pira-pira perkara pentinge pira-pira faedah, pira-pira perkara pentinge pira-pira faedah, alias banyak poin-poin penting juga yang saya selipkan di situ. Wa ubayyinu lan mertelaake sapa ingsun al hadisa ing pira-pira hadis, wa ubayyinu lan mertelaake sapa ingsun al ahaditsa ing pira-pira hadis as-sahihata kang sahih apa ahadis, wa dhaifata lan kang dhaif apa hadis ahadis, mudhaafatin hale pira-pira kang den sandarake, hale pira-pira kang den sandarake ilaman maring wong rawa kang riwayatake sapa man ha ing hadis, kang riwayatake sapa man ha ing hadis minal a'immati bayane saking pira-pira imam, bayane saking pira-pira imam al asbati pira-pira kang kena den percaya, al asbati pira-pira kang tetep dipercaya, al asbati pira-pira kang tetep dipercaya yang bisa dipertanggungjawabkan keilmuan. Waqad dahilu lan teman-teman tinggal sapa man an-nadirin, tinggal sapa man an-nadirin saking perkara kang langka, saking perkara kang langka,
min dalika saking mengkono-mengkono ahadis fi ba'dil halati ing dalam sebagiane pira-pira tingkah, ing dalam sebagiane pira-pira tingkah. Kadang-kadang ya terkadang saya juga tidak menyebutkan dalam setiap kondisi, kadang tidak saya sebutkan perawinya siapa dan sebagainya. Itu pada bab-bab pembahasan tertentu. Masih lama kok kamu sudah itu. Sembarang orang gak rampung-rampung baru 30 menit 41 detik. Sudah azan. Wa'lam lan ngerti sapa sira. Dilanjut barang. Yes, kita dengarkan azan dulu.